Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pulau sebagai balangan Pulau melanjut setiap pertama. Pulau Langailang Garismanto. kita Maosaken Guritan Wong Jawa kaya Sulaiman Sadadi Utomo. Wong Jawa aja jawal. Jawal jawane kadal. Apa seneng Jawa mitraku. Kene yo kok ngiris atiku. Ronggo Warsito lan Aristoteles. Yo Sandipura lan Sokrates. Padha dene pujangga Winuluhung. Padha dene pujangga Kang Agung. Yen kok semak buku filsafat, yen kok semak ilmu masyarakat, mung ana siji kiblat kang ajine ora mekapat. Kang gawe ati grantes. Awit wong Aristoteles lan Sokrates sinebut sinobyo upara. Winoncen kembang maneka. Oh Ronggo Warsito. Oh ya Sandipura. Awet apa basa Jawa kang ora bisa diwaca. Awet apa mung basa Latin kang bisa anuton batin. Wong Jawa aja jawal. Jawane kadal. Apa sliramu Jawa mitraku? Gene yo kok ngiris atiku. Kecukur ungu ing taman kutha. Iki kahanan kang nembe teka. Apa selalu bakal udo melu-melu umbah dodo. Liwawite wis badonge tapi Sunan Kali. Kita ngadeg ing grumbal srengenge. Kita wani juga ati. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hurri. Yeay.